Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kunjuk wonten pangarsanipun para pepunden sesepuh pinispuh dalah kaspuan ingkang tuhu kinabekten ingkang tansah kita hormati. Pangarsanipun para alim, para ulama ingkang boten saged kula sebat asma setunggal boga setunggal, ingkang tansah kita cadhong barokah ilmu saha doaipun ingkang tansah kula hormati. Pangembating praja satriyaning negari sae punika ingkang tasih rumagang karya, sami ugi ingkang sampun purna karya ingkang tansah kita hormati. Mriginipun kunjuk wonten pangarsanipun Kadang Besan Sustresno, panjenenganipun Bobo Wiyarno, Ibu Sriyani ingkang lenggah dedalem wonten ing Padukuhan Gumuk Jati wewengkon Kecamatan Sawangan ingkang tansah kita hormati. Dumeber dumateng Kadang Pametri Budaya Brikonco Gendis Campursari ingkang tansah kita tresnani lan ugi kadang panyengguyung saking Juru Pandaya Swara Satria Audio ingkang tansah kita tresnani ugi. Lumeberipun dumateng sagunging para rawuh, para lenggah samudayanipun, tamu sinedahan lan ugi pangombyonging temanten saking Padukuhan Bangsal Ketundan Pakis ingkang tansah kula hormati. Mugi linepatno ing deduka, tinebihno ing saliring sesendu, keparenga kula hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben eca lan sekeca wawan pangandikan laras ginem Gondoroso, awit pradapa saking keparingipun kadang kula ninggih panipun bapa dasar jangkepipun bapa dasar Wahyu Aji sekalian Ibu Ana Sutama ingkang lenggah saking Padukuhan Bangsal Ketundan Pakis kinen anglarapaken utawi amasrahaken temanten kagung ingkang asma Widi Ramadhani ingkang sampun kalampah dhaup astronomiat kalian panjenenganipun Genduk Vina Indri Wahyuni putra putrinipun Bobo Wiyarno Ibu Sriyani ingkang lenggah dalem wonten ing Padukuhan Gumuk Jati Sawangan. Anamung sakderengipun kula hangaturaken punapa ingkang dados jejiban kula. Langkung rumiyin sumangga kula pansedaya kita dherekaken hangang kulungaken jangga konjeming pertiwi nginggahaken ras puja puji dalah syukur kunjuk wonten ngaso dalem Gusti Allah Ta'ala ingkang tansah paring mapinten-pinten kenikmatan, karahmatan, hidayah so inayahipun. Katitik ing rikalenggahan punika, kula panjenengan tansah saged makempal manunggal kanthi wontenipun pahargyan ingkang minulya kanthi ginanjar wilujeng boten nampi alang satunggal punapa. Pramila saking punika raos kesyukuran kula panjenengan kita zahiraken kanthi waosan tahmid
Alhamdulillahirabbil alamin. Boten kesupen sholawat sarta salam kita tansah kunjuk katetepno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan tansah mawantu-wantu menggah berkah syafaat utawi pitulunganipun wiwit menika ing alam agesang dumugi benjang ing alam kelanggengan. Mugi-mugi kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad panyuwunan kula panjenengan tansah kaetangno petanganipun umat ingkang pikantuk syafaatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma amin. Gunjuk wonten pangarsanipun Bapak Wiyarno kula sak kanca pangumbiying temanten kakung nyuwun pangapunten awit sekolah selalu ragi kandhat sowan kula lan ing mbok bilih anggen kula sowan ngirit wadya balening pangumbiyuh ingkang boten kantenan wicalanipun sahingga boten saged anggung pinten to cacahipun. Pramila saking menika kula ingkang kinanggih anyunaken agunging samudra pangarsani lan ing mbok bilih anggen kula sowan manggihaken mapinten-pinten kalepatan saking segi punapa kemawon babagan sopan santun angadi busana angadi salira kirang nuju trana dumateng panyipun Bapak Wiyarno balasan kula wargati kula ingkang tinanggih nyuwunaken agunging samudra pangarsani lan ing satrasipun ing mbok bilih ing sakmangke sampun paripurna pawiwahan ing kalenggahan punika mawantu-wantu panyunipun Bapak Dasar Wahyu Aji sekalian Ibu Ana Sutarma nyuwun mugiya Bapak Wiyarno Ibu Sriyani kersa ngaturaken ingkang putra temanten kekalih wonten ing padukuhan bangsal kairing sedaya kulawarga kadang mitra baraya ageng ing padukuhan gumuk minangka pangombyoning temanten ing semangkin lan ing mbok bilih ing sakmangkin wonten ing padukuhan bangsal dipun kayuwaha sinaosa boten kados wonten ing gumuk menika kula ingkang tinanggih nyuwunaken agunging samudra pangaksama lan ing mbok bilih sak sampunipun paripurnaning pawiyahan ing rikalanggahan punika ing semangkih kula sak rombonganing pangombyong saking padukuhan bangsal badhe nyuwun pamit medal pasilan nyuwun tambahing berkah donga pangestu mugi-mugi kanthi berkah donga pangestu panjenenganipun Bapak Wiyarno lan sedaya sesepuh pinisepuh ing padukuhan gumuk mugi lampah kula tansah manggih widodha nir ing sambikala dumugi griya kula sowang-sowang kula kinten semanten lan mekaten anggen kula hangaturaken punapa ingkang dados pasrahing temanten kakung wiwit purwa madya lan wusana tertemtu kathah kekirangan saha kalepatan saking pribadi kula tansah nyuwun mugiya panjenenganipun Bapak Wiyarno lan sagunging para lenggah sesepuh pinisepuh ing padukuhan gumuk kersa ambedahna tambak ing samudra pangaksama kasempyukna dhateng jiwa raga kula kanthi pepet puput pepuntuning atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purna kanthi peparing sabda pangandika wimpas para pinijring dharma pidangka cundhakaning papaturing keluarga ing dawek mangun suka retnering wardya kanthi jumbuh
tan mingkuh salwiring kewo tumuli katampi keluarga ageng Bapa Wiyarna mardika kunjuk Bapa Sukri suwasana sasana ripun kunjuk mardika sumangga. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapa Pengendali Wara ingkang sampun kepareng paring wekdal dumateng kawula. Mboten ateges kawula angirangi kapitadosan panjenengan sowan-sowan. Mugi panjenengan kersa nampi salam talim kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun para priyagung darahing nata, sarjana sujaning budi, para pangemban pangembating praja, para satriyaning negari minangka pandam panduming para kawula dasih langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Dusun ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Para alim, para ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi ing reh kridaning budaya miyang karya, para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma miwah para kadang sutresna muda werda ingkang pantes sinudarsana. Punapa dene para tamu sanggya para lenggah kakung sumawana putri dalah para winasis ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Mboten kesupen dumateng panjenenganipun Bapa ingkang pasrah ingkang piniji hanggembani wuwus minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa dasar ingkang pantes sinuba sagunging pakurmatan. Kanthi linambaran trapsila ing budi miwah ngaturaken sewu agunging pangsama. Nun inggih awit pradapa keparengipun kadang kula nun inggih panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit. Kula piniji minangka talenging basa kinenhan nampi menggah wosing gati lekasing sedya ingkang luhur saking panjenenganipun Bapa dasar lumantar panjenenganipun Bapa ingkang pasrah. Minangka purwakaning atur ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene lampah panjenengan sampun kasembadaning karya satemah saged nglarapaken sekar cepaka mulya sasile injih putra pinanganten kakung kanthi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten prengga bayaning marga. Sanget katampi kanthi bingahing manah. Atur saha salam taklim saking panjenenganipun Bapa dasar lumantar panjenenganipun kula tampi kanthi asta kekalih kanthi ucapan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun badhe kawula aturaken wonten pangrasinipun Bapa Wiyarna Sarimbit. Mugi-mugi awit saking pangestunipun sageta handayani anggenipun mengku karya hanetepi darmaning sepuh angrakit sekar cepaka mulya hamiwaha putra mahargya siwi tetepa winengku ing suka basuki. Semanten ugi lumaraping sekar cepaka mulya sasili injih pasrahipun putra pinanganten kakung katampi kanthi suka renaning penggalih suka bingahing manah saking panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit. Menawi kenging kawedhar kathah saha kepareng rinumpaka ing ukara kadi gejugrugan wukir sari kabelbeging samudra madu. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa dasar lumantar panjenenganipun kala wau matur
bilih putra pinanganten dereng puna linangkung wonten ing babagan Balwisma pramila tansah nyuwun dumateng panjenenganipun Bapa Wiyarna Sarimbit supados nggulawentah pramila saking panjenenganipun Bapa Wiyarna ugi badhe angkrengkuh saha badhe anggulawentah badhe dipun anggep punika dados putranipun piyambak. Ewa dene sakjengipun panjenenganipun Bapak ingkang pasrah dalah pengarak ing putra pinanganten Sarimbit. Esa mangke sinaosa putra pinanganten sampun pinanggih kanthi sae anamung kula suwun pinarak ing palenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan. Saperlu angestreni tuwin paring berkah pangestu dumateng pinanganten Sarimbit. Anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung tansah manggih bagya mulya ingkang sinedya rahayu ingkang tinuju basuki ingkang kaesti miwah tansah gagah ingkang jinangkah. Ewa dene salajengipun panjenenganipun bapa dasar ing sakmangkih saksampunipun paripurnaning bargian badhe amboyong putra pinanganten Sarimbit saking panjenenganipun Bapa Wiyarna namung paring puja hastawa. Puji hastuti mugi Gusti tansah ngejabi dumateng putra putri pinanganten Sarimbit mugi tansah pinaringan rahayu. Rahayu wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala boten wonten alangan setunggal punapa sehingga dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Dumateng panjenenganipun Bapa ingkang pasrah dalah pengaraking putra pinanganten kakung sak mangke sak sampunipun paripurnaning pahargyan badhe amundhut pamit kawula mboten kadugi amambengi pamundutan panjenengan namung nderekaken sugeng kundur mugi rahayu ingkang sami pinanggih rahayu rahayu wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambikala ngantos dumugi wonten ing dalem panjenengan piyambak-piyambak saengga saged pepanggihan wonten ing wekdal ingkang kawedangan ingkang badhe dumugi. Minangka pungkasaning atur menawi wonten kuciwaning bojo krami anggen kawula hanampi menggah karawuhan panjenengan sami mugi lumeberna sih jalane pangaksami semanten ugi kula minangka taling basa ambuk pilih wonten tuna dungkaping para masastra ingkang boten anuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya kawula nyuwun lumutring sih samudra pangsama. Akhirul kalam usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Kepareng tangkep asto wimpas para pinijiring dharma pidangga cundhakaring pangandikan aji tumuli kula dherekaken pinarak lenggah wonten ing sasana sekawit.